Di meneh sing beda Jawane? Jawa Timur. Jawa Timur piye nih? Lho ya apa aja kaya ngono, Cak. Ngono, Cak. Ngono. Ngono. Gak beda dadi kudu dhewek. Ana tekanan-tekanane. Lho, kon to, Nduk, karo sapa? Oh, konten do. Karo sapa? Kuwi. Konten do. Karo sapa? Nduk iki nek wedok. Nek lanang truk-trukane tole. Nah ya. Nek wedok kan nduk dadi lho kon to nduk. Nah, nek sing teko lanang lho. Kon tole. Lho. Wis sik kok babane tak ajar kowe. Konten do. Konten do. Nek wedok. Kon tole. Bisa. Jarine paseno ngono, nganggo tekanan. Konten do. Lisa. Ora usah disebut tole, ngger. Jarine tole sing bener ki wong lanang ki. Bi, solusine Bi. Pacarku wis tak titipi benih dienggo masa depan nek. Dadak njaluk putus to. Kuwi ra manah kuwi berarti pacarmu kuwi. Lah iya, padahal kuwi lho benih apik lho. Piye jal ngono kuwi? Sok nek rasa dititipi. Apa anu apa? Piye? Berarti nek wong liya sing nitip dheke, nggonmu dibuak ngono lho. Oh, tara yo delogok jaran nek ngono. Padahal kuwi lho benih apik. Anjir. Fitnah. Sopo lho sing fitnah iki? Kuwi lho jarene wong-wong, aku cuma pengen ngerti bener apa ora. Ngawur. Ketoke kaboten jeneng tas tok iki. Lah jenenge Murari Iwan kok kaboten kondi. Lah iya apa ora kok. Wong kene bendino salin katoke. Dianggep gak gatelen to piye ora katokan kok nganggo tensoplas tok iki. Lah ya mbuh wong sing ngrasakne kono teko aku. Dangko lah jemputku semriwing ora nganggo katok. Ya apik to kaya dikipasi ben ra sumuk. Yo nek tensoplas iki ora enek rasane apa-apa nek mengandung mentol. Gak yo perih kabeh. Ya malah anceles to. Masamu nggonku korengen ta nganggo tensoplas. Ngawur ae, tanggo inceng kok piye? Ya rugi nek mur trimo nginceng marai ngiler kok. Mas, Nyapa? numpang tanya, Arep teko apa? mohon bantu dijawab ya. Iya. Kalau seandainya ada perempuan, ada seorang istri yang selalu minta jatah, nggak siang, nggak malam, nggak pagi, nggak subuh, itu minta terus. Itu kira-kira normal nggak sih, Mas? Normal nek kuwi. Masih asa wengi utuh lho ora dicepot. Sing ora normali njaluk bojone tangga. Kuwi jenenge gragas. Piye rasane duwe bojo rondo? Penasaran? Ya jelas, Mbak. Pegaten bojomu Lah terus rabi karo aku. Dijamin mak nyos. Nyatane ya ngono. Lu wong 5 menit tele kowe iki metu. Kabeh bukti lan nyatane dijajal sik lagi iso ngarani. Kok yo ya, ping 3 kuat. Saiki kowe aja kapusan wong wedok. Lah nyapa? Kene malah sering ngapusi lho. Wong wedok iki ketoke muni, "Mas, Lah nyapa ngono kuwi? ngono ku lho iki wis metu." Kok yo gaya. Tak omongi yo. Ngalane cah cilike mbok omongi. Aja kapusan. Saiki iki sing penting awakmu kuwi lho. Metu pisan cerot 5 menit kuwi lho wis marem. Nek aku ra imbuh ya ora marem. Kok yo nantang wong wedok ping 3 kuat apa ora? Dijajal apa piye maido Halah. Kok yo eram kowe iki lek ra gedhekne jamu ngono iki yo ora kuat lek ping 3 ping 4. Prei to jamu, lah wong kene rasa. Iso ayo. Engko lo timbang menteot. Lagi apane sing menteoti? Kowe ora to nek aku ki asline iki ya jujur-jujuran ya iki gongene wong mesti iki mok kowe tok sing tak kandhani. Iya, nyapa? Aku asline duwe penyakit dobol. Lho, kok jaran? Paham dobol apa ora? Hah?
Ero mbok rasa getak ngono lho. Lho sing mak plentu ning tengah-tengah dalan bayi. Sarohku dobol ning silit lho. Mosok ning dalan bayi. Gak kena dileboni kuwi, ketatap langsung bengkong manukmu. Wis to rasa samar masalah kuwi. Nggon ki lho rasa. Medeni. Ndak gur dalan bayi medeni to. Mbok anggap wae. Wis ora usah. Ya, Wis to dadi kaya apa kepanggah meksa. nek gelem bolongan kuping gelem ora nek gelem gak masalah. Ya. Wegah duduk dalane kok. Wis to masih dobol panggah tak terak. Mbak Mia, Apa? aja galak-galak to dadi wong. Lah celuk tok ae. Ora mbok kei popo mbok celuk tok ae. Gampang kok tawe jajan, aku tuku jajan wokeh. Pani ya? Lah nyapa ora wani? Wong sik Padang lho. Jogok jaran. Ora sanesu-nesu to. Engko tak wae jajan. Ceritanya aku mau tuku jajan sing saka ketan karo kacang ngono lho. Ora takok. Ngerti aku nek ora tekok, kita omongi. Lah jare bakul iki jajane jenenge turuk bintul. Tapi pas tak pangan ora enak turuke. Sik, Jin, tak golekno ngamper ndasmu. Sik, endi mah. Itu jane iki. Jajane turuk bintul ya. Iya. Mbak. Sampai ini jawane ndi to? Jawaku ki karo sampean lho Mas. Lah adalah ngrusak tatanan iki. Ning sampean ra Jawa. Aku lho di bojo. Peh, Jajal tak tekok bojoku sik ya. Oleh rabineh ora. Piye kabare? Kabare apik. Wis rapi rong. Urung. Wis panggah dadi dudae. Aku kan ngenteni janda pengeluaran terbaru. Mbak Miabi. Dalem. Lah ngono lho nek diceluki, dirungokne kuping iso menak ngono. Aku oleh tekok apa ora? Kenapa neh iki kadal iki. Aja ngono to, urung-urung wis ngarani wong kadal iki lho. Aku krungu jare awakmu ngerti sembarang kalir. Aku arep tekok rambut ngisore nyapa to, kok keriting. Pertanyaan gatel tenan iki. Lah ngerti apa ora? Lah kan dia kan hidupnya di tempat yang lembab. Curah hujan di situ sangat tinggi. Jadi dia tidak bisa memanjang. Oh alah ngono to. Berarti ora plepeken katok. Bisanya berombak, berakar. Contohnya tumbuhan ya, Iya, tumbuhan apa? manggi, teratai gitu. Apa wae nek hidupnya di tempat yang lembab dan penuh dengan air, terlalu banyak hujan di situ. Tibae basa Jawane 25 iki selangkang to. Selangkung. Ya, Berarti aku no sing kleru. ya pisan kas gue nek selangkang kuwi ngono parkirane dalan bayi. Lah leh ku ngitung-ngitung lho mur ngantek 20 tok isone. Pisan kas. Ini parah ini. Ceritanya aku mau tuku jajan sing saka ketan karo kacang ngono lho. Ora takok. Ngerti aku nek ora tekok, kita omongi. Lah jare bakul iki jajane jenenge turuk bintul. Tapi pas tak pangan ora enak turuke. Sik, Jin, tak golekno ngamper ndasmu. Sik, endi mah. Itu jane iki. Jajane turuk bintul ya. Iya. Mbok pangan oke nek. Kuwi kan jenenge jajane. Ya mbok menawa jenenge jajan iki memakili kok. Jenenge tok. Bakale saka kacang karo beras ketan. Yo, Apa kira-kira bakule lali ya gak diwehi? jajan kuwi jenenge turuk bintul ora kok ning kono kuwi nek turuke nyemul ora enak. Oh, ya Bakule bakul jajan ora bakul turuk le. Des,
Jarene Pandu apemu, jarene tembeme apa iya, Des? Cekelen mari Mas, cekelen Mas, incengen Mas. Ento. Kok ya ta, kok isone awakmu takok Mbak ciri-ciri apemmu piye? Ya aku gur diceritani Pandu, Des. Makanya aku penasaran ya langsung telepon awakmu lho, Des. Dan isuk-isuk ngomong nek apem. Pandu garai wareg. Lah aku urung mangan apemu garai wareg. Ndelok tok ora wareg kon, Des. Ora wareg. Nyapa kok penasaran karo apemku nyapa? Ya aku penasaran gara-gara diceritani Pandu, Des. Makanya aku teko awakmu ben gak penasaran neh, Des. Wis bentukane apem yo ngono kuwi. Lah nek jarene Ari Iwan kok beda wong ya beda apeme, Des. Wis penting bergaris nek bolongane Tapi kan beda, Des. Penting kena dileboni dadak. Mbak apemmu tembem. Ana sing tembem nek sing pepres ta nek sing dekong ta. Ya mbuh mangkane aku tak delok ngono sik ya. Ora. Masuk ora. Dek. Apa Mas? Umpama aku mentego sampean sing dadi wajan panase. Loh, kok iso? Soalnya aku lek cidek sampean hawane meleleh. Bisa sampean. Tenan Adik. Aku selalu terbayang wajahmu. Umpama aku disuruh melupakanmu melayu nang Pak RT, Dik. Loh, nyapa nyari Pak RT? Ya golek surat keterangan tidak mampu. Bisa sampean nih. Dik. Mbok aku sayangan tuh, Dik. Genit sampean nih. Lah saiki lho, kita mbok darah rendah. Saiki ya. Jika tidak denganmu, tidak juga dengan yang lain. Gatel. Kowe iki ngomong liyane gatel ora iso ya. Gatel. Lho kok jalan tenan ta yo. Gak bisa hidup tanpa dia. Kowe kok gak bisa hidup nek gak mangan. Mangano nek ora disemangati ya ora kolu to. Tel gatel. Kok iso koyo ngono lho? Gatel lo dhewe. Aku cah apik kok. Arte kok bahasa Inggrisnya udara, uang dan kursi ki apa? Tak jawab ya. Iya no, enek pertanyaan ya kudu dijawab. Kok kowe bocah alim, bocah apik, mesti pertanyaanmu yo gak mengandung jorok. Lah iya no, sesuai karo jenenge kan alim. Top. Udara kuwi air, tulisannya air. Bacane air ya. Iya, lah nek uang. Uang kuwi money, tulisannya money. Dan kuwi n, kursi kuwi chair. Lah nek digabung nih. Bahasa Inggrisnya berarti digabung kuwi air, money, encer. Air mani encer ya. Air mani encer loh. Wong lanang kuwi nek wis duwe bojo rata-rata 100% setia. Ya jelas to, Mas. Rata-rata wong lanang ku ya setia kaya aku iki. Lah wong ngerti wong wedok ayu seksi semlo haye langsung istighfar. Ya gak istighfar tok, Mas, ya nyebut barang. Astagfirullahaladzim. Menuke. Itu banter-banter ta, Mas. Atok bolong diseruduk badak. Bojone wong aja digendak. Sing bener iki katok bolong digawe lap, Mas. Bojone wong nggarai kilap. Ya. Nyapa? Rinyo tak omong. Nyapa? Tibake nyusoni bojo saurunge turu manfaate jan akeh. Mosok apa ya? Oh, ning wajahe tambah wayu. Mosok. Dadi awet enom. Terus apik nggo kesehatan jantung. apa neh? Mencegah kanker payudara. Apa neh? Mencegah penyakit paru-paru. Terus? Menghilangkan stres. Yo. Menurunkan berat badan. Jo nekno. Yongko to ya. Joto selara betah. Joto jajal. Mau balenine ya. Petro umure 4 tahun, Bagong umure setengah. Setengah, 2 tahun berarti. Terus berarti pas Petro umure 50, Bagong umure piro? Selawe. Lah kok selawe? Kacake pirang tahun? Setengah ya. Iki nek ra cerdas yo ngene aku sok kangelane. Setengah piro? 2 tahun. Berarti nek misale Petro umur 50 yo Bagonge umure 48. Kok dadi selawe adoh banget. Kok 48? Lah yo pas umur 4 tahun, umure Bagong setengah. Dadi umure Bagong piro? 2 tahun. 2 tahun, bener ya? Pas Petro umure 50 tahun, berarti Bagong umure piro?
D-O-D-R-I-A-N. Iwan. Iwan. T-I-T-K-U-Q-S. Es batu. Es batu. M-O-M-T-O-T-R. Kolor. Kolor. C-I-C-C-A-C-K. Kucing. Kucing. J-E-J-M-B-U-D. Jemput. Saya orang Surabaya, kamu orang Jawa Tengah. Nah, kowe wong Jawa Tengah, mau Corone awakmu iku lek cara nggon aku kon. Nggonku kowe. Saiki cara bosokno Surabaya lho. Oke no. Kowe to lek sing gedhe. Ayo. Kon. Ayo. Ngonoane, Gus. Kowe iso apa ora? Iso ta, Kak? Aja ngaku pinter nek kowe ora iso. Kon. Kowe to le sing gedhe, ayo njajal. Bosokno Surabaya. Jawa Tengah iki kowe to le sing gedhe. Ayo. Nah, Surabaya kuwi kok Jawa Tengah iki kowe to le sing gedhe. Nak Surabaya ki ayo kon. Ayo iso apa ora kowe? Kon. Wong lanang zaman saiki ki diwai ati malah njaluk pepek. Lah piye wong tarah sak paket lho. Diwai ati malah njaluk fefek ki yo ngene iki. Mas, mbok yo ngerti yo. Lah wong lanange kurang ngerti apa, Jal. Wedokanmu ki lek gak gelem ditumpaki iki menjaga kesuciane demi awakmu sok mbene. Lah wong sok mben karo saiki lho ya padha ae. Sing ngrasakne lho ya aku. Lek awakmu diwai saiki, elek-elek yo lek sok mbene ora njlei ora malai. Wong lanange nek wis eruh rasane no malih anteng. Matamu. Lho, kok jarane dibisui neh. Lek saiki bolak-balik numpaki engko pas anu sisuke ngomong, "Malah Dek, aku tak golek rasa liyane, rasamu wis koyo ngene ae." Ya ora mungkin. Wong wis kadung tak pangan ya kudu tak entekne to. Kuwi matane gacek kane asu. Lho, kok jaran. Anja. Wong lanang modelan ngene iki lho janan. Lah wong saiki nggonku sesuk ya nggonku ae lho. Picek tenan. Lah jenenge cintai apa-apa kan ya gelem. Lanang zaman saiki pancen kok ngene lho, Rek. Lah wong jenenge ya normal lho. Ya duwe rasa pengen barang. Sabar-sabar oh, dadi wong wedoke sabar-sabar oh. Lah wong lanang lho luwih sabar wangsam. Sabar-sabar oh. Wong lanang zaman saiki ki diwai ati malah njaluk pepek. Lah piye wong tarah sak paket lho. Diwai ati malah njaluk fefek ki yo ngene iki. Mas, mbok yo ngerti yo. Lah wong lanange kurang ngerti apa, Jal. Wedokanmu ki lek gak gelem ditumpaki iki menjaga kesuciane demi awakmu sok mbene. Lah wong sok mben karo saiki lho ya padha ae. Sing ngrasakne lho ya aku. Lek awakmu diwai saiki, elek-elek yo lek sok mbene ora njlei ora malai. Wong lanange nek wis eruh Mas. Nyapa? Sak menak iki rondo 7 tahun, Mas. Oh alah, rondo tenan to tibake. Ora tau didulek sak menika. Lah nek pas pengen didulek ngono ki mbok ngomong aku. Kurang rondo piye, Mas, sayang? Ya digenepi 10 tahun to. Engko ben iso nyokot. Ake, Mas, rapinin aku, Mas. Mas. Emoh 7 tahun ni urung iso nyokot. Ben genep 10 tahun ngono lho. Anja. Tenan. Grade A. Paus. Size L. Apa kuwi? Dijamin plok-plok. Ora nyokot berarti nek plok-plok iki. Empuk. Berarti sekoke sik apik kuwi. Gak bakalan rugi, gak bakalan nyesel. Kuwi lak jarimu. Minus pemakaian karo hati rondok retak. Wis ngono ae. Lah wong jenenge second lho. Minuse ya tetep pemakaian. Lah kira-kira golek bojo sing kaya piye? Mbok menawa aku termasuk di dalamnya. Kriteria suami pokoknya sing penak senukane. Ora usah samar nek masalah kuwi. Lah wong aku lho raja senu. Terus gitikane jek tuandes. Pokoke. Aku ini nek ra mentok ya ra marem. Lah hobine apa? Hobi kelon. Lah ngene iki golek bojo sing hobi kelon ngene iki lho. Nang awak mundak lemu. Anja. Andri
brengose ngetapel kok omongane karo menjep-menjep. Kek rombongane bintang tamu mau kok. Sajake ora. Kok geger ana apa to, Ge? Perang. Ya ampun, perang. Iya, mbok damai-damai. Ora ngono ing alam donya iki sing rukun, Ge, sing rukun. Nek padha gelut ki entuk-entukane apa sing menang ya lara, sing kalah ya lara. Lah nggih. Ning pun dadi kewajut dadi perang. Nun sewu sampean prajurit anyar. Anyar, Ge. Pindahan saka Jalan Kapas. Kok pindah? Kono sepi, Ge. Masa 3 dina grobyokan pindho. Marai ra entuk dhuwit, Ge. Marai entuk dhuwit ya ampun ming entek lipstik. Apa? Entek lipstik. Malam Sabtu. Lah malam apa? Ikan malam Jumat. Lah malam Jumat terus ngopo? Is, aku wayah jatah aku yang lali. Yo lali, ora memang lali kok ya ngerti ku keling aku dino Setu kok. Cuma ndengi lo, wis karo mbok wae. Cuma wingi aku diundang yasinan lek Sardi mah ya ora penak ora mangkat. Nggak suka aku. Ora suka piye to ki? Yasinan ora suka. Ben sesuk mana tak kok ben bundra. Lah nek mbok ketok praya sing bingung awakmu ora dolanan meh ya to? Ben gak iso jatah rono rene. Ih, awakmu kok panggah ngono ae. Ora kejatah pisan ngono kok. Enggak suka aku ngono kuwi. Ya. Nyapa? Rinyo tak omong. Nyapa? Tibake nyusoni bojo saurunge turu manfaate jan akeh. Mosok apa ya? Oh, ning wajahe tambah wayu. Mosok. Dadi awet enom. Terus apik nggo kesehatan jantung. Apa neh? Mencegah kanker payudara. Apa neh? Mencegah penyakit paru-paru. Terus menghilangkan stres. Yo. Menurunkan berat badan. Jonekno. Yongko to ya. Joto selara betah. Joto jajal. Mas, Apa? iki aku budal karaoke. Koncoku sing teni-teni kae. Budal karek budal ta, Mas. Kalau misal sampean luwe iki ana wis soto kae ning meja masakan karo ndok garek siji. Wis gampang maneh masalah ya. Wis goni garing iki masih sok guwak pangan misan dimane luwe. Engko tak golek ning warung ngarep omah kono ya, Mas. Kok sang marung kira mati 20.000 kuwi ya lho. Oh iya wis nek omah. Engko budal karaoke golek misale enek info londe lanang sing terbaru ya aku balik iso. Lah rekan motoran po arekan nggawa Honda JC. Lah JC tak gawa sama golek misale ngene dolan ngene kaji kadring kok nganu numpak Supra kae. Iya mah gampang. Ya ngono sing manut ngono. Ya. Golek gak ndoro kok njaluk kancamu ngono. Kanca sapa to, Mas? Bisa sebung karo Agus ngono. Ya salam angkat abdal sik ya. Oh iya, Mas, hati-hati ya. Ya ngono, meneh. Kowe ora ngerti. Piye to, Yu? Aku lak ndek kanca jenenge Patmi. Patmi, ya. Sedina utuh ning nggonku nangis-nangis. Lah enek masalah apa? Enek masalah apa? Cerita karo aku. Yu gandhen walah mbok yo pange-pangono aku to Yu. Lah ning ngopo bojoku ki akhir-akhir iki ora tau mangan ning omah. Lah ngopo? Aku turu ora tau dikeloni. Jarene iki kandha-kandha tangga teparu jare bojoku ndek demenan. Selingkuh. Selingkuh. Oh, lah, Sing terus piye? lanang kuwi selingkuh. Ha-ha. Aku dijak goleki. Lah terus piye? Piye wong sing selingkuh karo bojone wae aku? DODRIAN Iwan. Iwan PITKUQS Es batu. S batu MOMO TOTR Kolor. CIC CACK Kucing. kucing JEJM BUD Jemput. Saya orang Surabaya, kamu orang Jawa Tengah. Nah, kowe wong Jawa Tengah, moko Corone awakmu iku lek cara nggon aku kon. Nggonku kowe. Saiki cara bosokno Surabaya lho. Oke no. Kowe to le sing gedhe. Ayo. Kon
Ayo. Ngonoan iki, Bos. Kowe iso apa ora? Iso ta, Kak? Aja ngaku pinter nek kowe ora iso. Kon. Kowe to Le sing gedhe, ayo njajal. Bosokno Surabaya. Jawa Tengah iki kowe to Le sing gedhe. Ayo. Nah, Surabaya kuwi kok Jawa Tengah iki kowe to Le sing gedhe. Nak Surabaya iki ayo. Kon. Ayo iso apa ora kowe? Kon. Wong lanang kuwi nek wis duwe bojo rata-rata 100% setia. Ya jelas to, Mas. Rata-rata wong lanang ku ya setia kaya aku iki. Lah wong ngerti wong wedok ayu seksi semlo haye langsung istighfar. Ya gak istighfar tok, Mak, ya nyebut barang. Astagfirullahaladzim. Menuke. Ojo banter-banter ta, Mak. Atok bolong diseruduk badak. Bojone wong aja digendak. Sing bener iki katok bolong digawe lap, Mak. Bojone wong nggarai kilap. Ya. Nyapa? Rinyo tak omong. Nyapa? Tibake nyusoni bojo saurunge turu manfaate janung akeh. Mosok apa ya? Oh, ning wajahe tambah wayu. Mosok. Dadi awet enom. Terus apik nggo kesehatan jantung. apa neh? Mencegah kanker payudara. Apa neh? Mencegah penyakit paru-paru. Terus? Menghilangkan stres. Yo. Menurunkan berat badan. Jo nekno. Yongko to ya. Jo to selara betah. Jo to jajal. Mau balenine ya. Petro umure 4 tahun, Bagong umure setengahe. Setengahe, 2 tahun berarti. Terus berarti pas Petro umure 50, Bagong umure piro? Selawe. Lah kok selawe? Kacake pirang tahun? Setengah ya. Iki nek ra cerdas yo ngene aku iso kangelane. Setengahe piro? 2 tahun. Berarti nek misale Petro umur 50 ya Bagonge umure 48. Kok dadi selawe adoh banget. Kok 48? Lah iya, pas umur 4 tahun, umure Bagong setengahe. Dadi umure Bagong piro? 2 tahun. 2 tahun, bener ya? Pas Petro umure 50 tahun, berarti Bagong umure piro? Selawe. Dadi wong lanang ki sing sacet ngono lho, Pak. Sacet romang sambung ngencengi sabuk apa piye? Maksudnya ki golek gawean ngono lho, Pak. Ora kok jungar jangur nyepet-nyepeti moto. Lho. Kowe iki ra ero apa, Bu? Iki prabot gawe. Paling hapus-hapus, Dik. Aku ki apal karo kowe. Omonganmu iki gedabrus. Alah, untuk birut. Melihat Bu Rondo yang jualan kopi itu loh, yang biasa papi ngopi di sana itu. Lah kena apa? Hamidun, Papi. Hamidun ini apa? Lah kok iso iki lho? Isa. Lah terus apa wis ngetengi? Sekarang Mami mau tanya sama Papi ya. Apa? Papi nutul apa tidak? Ora. Urun apa tidak? Iya, ora, Ma. Sedikit pun enggak. Ora. Apaan namanya Papi? Lah apa? Apaan kamu sebagai laki-laki kok sama sekali gak nutul loh? Yang benihku api kok masa tak acar-acar. Udah entek bebek entek meri loh kamu Papi ngopi di sana dari pagi sampai malam loh. Kok bisa-bisanya gak nutul meskipun sedikit enggak? Kita emane-eman to manggonku. Aku dulu-dulu ono rene kena flu. Akhire manuke debres. Nek misalnya aku nduk bojo lek gareng ngene iki ya ora apa-apa. Aku terima walaupun gering-gering ngene iki lho, Cak. Misale ndakel ora payus tak kon tandur ning sawah ora apa-apa. Dadi engko ora nek ning sawah ki ibarat iki raket ketang nandur kentang. Ora dadi sewayah-wayah katoke suwek kentange metu ra iso ngutuku katok. Aja mbok sambung. Yen mbok sambung ki dirungokke ngeres. Oh ngeres kepiye? Alon-alon aja mbok sambung dadi nandur kentang. Nandur dadi kentang. sewaya-waya katoke suwek kentangnya metu. Iki mandek sih katoke suwek sih. Lagi kentangnya ditokke. Lah kok ditokne? Sejatine wong wedok kuwi lek umure 30 munggah ya, Mas. Piye? Kuwi lagi hot-hote pokoknya. Lah 30 mudun. Nek 30 medun iki sik kemlamut. Iki cara degane karek nyucrup. Nek 30 munggah wis jan sip pokoke. Iki pas hot-hote ya, Mbak.
Losno Mas. Lah iya to digiat nih sak pol-pole. Losno. Ojo sampai leren pokoke. Iya no, isu awan sore bengi rasah leren. Sampai umur 45 ke atas lah pilih lagi slow wong wedok. Tapi lek 30 ke atas wis lagi hot-hotnya. Umur sak mulai apa mateng-matenge lho, Mbak? Wis pengalaman dari umur belasan sampai 30. Dadi kan ya wis mateng-mateng gitu. Wis enak-enake iki pokoke. Tapi cara gedang lo ndalu. Karek ngulu rasa mamah. Sing penting sampean karek jamune piye ngono lho. Iya apa ora? Bendina jamu ngombe ndok sak tarangane mosok ra kuat. Nduk Lilis. Salah. Remenan daran apa, Nduk? Mie, Mas. Mie keriting apa mie sing dawa? Aku demenane sing keriting gek dawa. Ayo lek kok padha karo aku. Ya krek. Anu Nur Sewu, Nduk Nur Sewu, remenane kok mie sing pedes napa sing sedengan? Demen aku sing pedes Mas ben iso huha-huha. Karo kringete katos-katos. Jaluk Betul. Kula jane nggih rada trauma marang manuk kok. Sapa? Kula Sababe? nggih trauma, kula duwe manuk loro ucul. Sing siji mati, sing siji ucul. Sing siji mati, sing ucul kepriwe ki? Wis ketemu durung? Nggih dereng. Apa nyong jole manuke nyong? Napa jenengan kagungan manuk? Neng omah sih akeh, aja pada pikiran sing elek disin ya, cecak rawa nyangi gue. Terus apa kuwi apa jenenge murai batu, cecak ijo, cak rawa, cak ijo. Sing paling apik nyonge ngingu cak dikin. Ye isa cinta tak terpisahkan lan sapi turutipun. Nggih niku pas boten kalih kurungane ngene kula manuke jenengan. Aja kuwatir. Mungkin nek boten pas nek nganti ucul meneng kepripun? Aja kuwatir tuh. Lali. Ulang tahun bojone iki lali. Janjane sampean seneng tenan bojo aku apa ora re, Pak? Nek senenge pakai bojo, Bu. Alah, gedabrus. Tak delok saka KTP-mu ku lho, wis meragukan. Lah KTP ku kene ya. Nang KTP-mu kuwi statusnya tulisannya apa? Menikah. Menikah dengan sapa? Ya butuh tulisannya status menikah ngono tok, Bu. Status kok gak cetok. Nek sampean seneng tenan karo aku, nang KTP kuwi kudune statusnya tulisane menikah dengan Yu Cemplon. Ngono lho, Pak. Hah? Alah, gak joblon-jolan, gak dolong tahun lah ya gak apa-apa. Ya wes, ayo mangkat blonjo. Sesuk aku tanang kecamatan, engko KTP ku takon ngrubahe. Ngono-ngono badhe tulis status menikah dengan Yu Cemplon ngono. Tenan lho, Pak. Yo ayo. Wong lanang zaman saiki iki diwehi ati malah njaluk pepek. Lah piye wong tarah sak paket lho. Diwehi ati malah njaluk pepek ki yo ngene iki. Mas, mbok yo ngerti yo. Lah wong lanange kurang ngerti apa, Jal. Wedokanmu ki lek gak gelem ditumpaki iki menjaga kesuciane demi awakmu sok mbene. Lah wong sok mben karo saiki lho ya padha ae. Sing ngrasakne lho ya aku. Lek awakmu diwehi saiki, elek-elek yo lek sok mbene ora njlehi ora malehi. Wong lanange nek wis eruh rasane no malih anteng. Matamu. Lho kok jarane dipisui neh. Lek saiki bolak-balik numpaki engko pas anu sisuke ngomong, "Malah Dek, aku tak golek rasa liyane, rasamu wis koyo ngene ae." Ya ora mungkin. Wong wis kadung tak pangan ya kudu tak entekne to. Kuwi mantane gacek kane asu. Lho kok jaran. Anja. Mas, apa Des? Info. Info apa to? Info utang boten sah bayar. Zura enek to Des aneh iki Des. Dibayar ndamel cium. Nek ngene iki ya enek Des. Teng pundi, Mas? Nang Martapura Des. Sherlock. Iya. Sherlock sakniki, Mas. Iya Des. Iki lho. Wis tak Sherlock. Cek mangkat ya. Wong lanang modelan ngene iki lho janan. Lah wong saiki nggonku sesuk ya nggonku ae lho. Picek tenan. Lah jenenge cintai apa-apa kan ya gelem. Wong lanang zaman saiki pancen kok ngene lho, Rek. Lah wong jenenge ya normal lho. Ya duwe rasa pengen barang. Sabar-sabar dadi wong wedoke sabar-sabar.
Lah wong lanang lho luwih sabar wangsam. Sabar-sabar kok. Wong lanang zaman saiki iki diwehi ati malah njaluk pepek. Lah piye wong tarah sak paket lho. Diwehi ati malah njaluk pepek ki yo ngene iki. Mas, mbok yo ngerti yo. Lah wong lanange kurang ngerti apa, Jal. Wedokanmu ki lek gak gelem ditumpaki iki menjaga kesuciane demi awakmu sok mbene. Lah wong sok mben karo saiki lho ya padha ae. Sing ngrasakne lho ya aku. Lek awakmu diwehi saiki, elek-elek yo lek sok mbene ora njlehi ora malehi. Wong lanange nek wis eruh ra. Emangnya nek Jawa Timur ana tolene. Ger. Nganggone ger. Oh, ya wis kon wae lah nganggo rasa ngono. Oh, kon wis ngono wae rasa tole pondok mbangane salah. Ah iya, lho. Oh, kon wis titik. Lah kok nek lanang karo wedoke piye nek ming kon tok? Kon tok. Ya wis lah engko kon tatin ngono kuwi wae nganggo jeneng ngene. Yo. Misale sing teko Amir ya. Lho, kon to. Kon Amir. Kon to Mir. Kon Tomir. Oh, kon Tomir. Nek Mbak Beruk kon Toruk. Ngono wae, gampang. Trembelane. Lah kan enten to Mbak Beruk ning ya. Ah iya, upama sing teko bintang film ayo. Sapa? Sule. Kon Tole. Ah. Sule. Kon Rambut iki bahasa Arabe apa, Mas? Sahrun. Rambut sahrun. Sahrun. Krungu ora kupingmu? Sahrun. Nek sirah raksun. Raksun ya. Ora ruksun lho, raksun. Oh iya. Heeh. Mripat ainun. Sekolahan madrasatun. Madrasah. Madrasatun. Ono sing ngomong madrasah berarti madrasatun. Omahe sepur stasiun. Lapangan nombor alun-alun. Kenek ri nyenyetun. Mas. Nyapa? Sakmene iki rondo 7 tahun, Mas. Oh alah, rondo tenan to tibake. Ora to didulek sakmenika. Lah nek pas pengen didulek ngono ki mbok ngomong aku. Kurang rondo piye, Mas, sayang? Ya digenepi 10 tahun to. Engko ben iso nyokot. Age, Mas, rapinen aku, Mas. Mas. Emoh 7 tahun ini urung iso nyokot. Ben genep 10 tahun ngono lho. Anja. Tahu bacem, rasane legi. Aku yo gelem kok jak rapi. Nyokot pentil karo udo, tetep ngeyel masih ora jodoh. Ngisor udel, mambu tape. Nek pancen kendel, parani bapake. Tuku baju karo dasi. Nek ras setuju, didik bayi menjadi solusi. Tenan. Grade A. Paus. Size L. Apa kuwi? Dijamin plok-plok. Ora nyokot berarti nek plok-plok iki. Empuk. Berarti sekoke sik apik iki. Gak bakalan rugi, gak bakalan nyesel. Kuwi lak jarimu. Minus pemakaian karo hati rondok retak. Wis ngono ae. Lah wong jenenge second lho. Minuse ya tetep pemakaian. Lah kira-kira golek bojo sing kaya piye? Mbok menawa aku termasuk di dalamnya. Kriteria suami pokoknya sing penak senukane. Ora usah samar nek masalah kuwi. Lah wong aku lho raja senuk. Terus gitikane jek tuandes. Pokoke. Aku ini nek ra mentok ya ra marem. Lah hobine apa? Hobi kelon. Lah ngene iki golek bojo sing hobi kelon ngene iki lho. Nang awak mundak lemu. Anja. Awake dhewe wis padha-padha ndek bojone. Cerita di antara kita cukup sakmene ya. Ya apa-apane ora penak bojone dhewe. Tak kingkong iwak lele. Panggae nak bojone wong timbang bojone dhewe. Kok jarang. Zaman saiki golek bojo ora perlu sing ganteng, ora perlu sing berduit, cukup sing setia. Kuwi omongane wong wedok nguntal ketumbung.
Nyapa? Rinyo tak omong. Nyapa? Tibake nyusoni bojo saurunge turu manfaate jan akeh. Mosok apa ya? Heeh, ning wajahe tambah wayu. Mosok. Dadi awet enom. Terus apik nggo kesehatan jantung. Apa neh? Mencegah kanker payudara. Apa neh? Mencegah penyakit paru-paru. Terus menghilangkan stres. Yo. Menurunkan berat badan. Jo nekno. Yo engko to ya. Jo to selara betah. Engko ae. Jo to jajal. Engko ae sik turu-turu. Bapak Lurah dibantu RT RW. RT RW seneng ngurus tanggane. Apa meneh lek wayah metu bantuan BLT. Jebul sing ditumi mung dulur-dulure. Daerah Jawa Tengah kuwi udut. Lah ning kono jenenge apa? Abang-abang congor. Lho. Gak bosok to cangkeme kuwi. Apa ya ora panas ngono iki? Kok iso abang-abang congor iki lho. Lah maknya jenenge nggone yak udut. Abang-abang congor. Nek bapak kenyangan senenge nek udut sing rokoke jingasu kae. Ji Samsu. Walah bos mbok liyane iki to bos terus ndak kena. Iki gak kena digarap bocah iki. Ki rokok Ji Samsu jengasu. Nyapa iso jingasu iki lho. Ji Samsu rokoke. Alah lali aku. Ji Samsu. Kleru. Ji Samsu. Apa beda, Pak? Ya beda. Iki nek wong lanang. Kan loro telu papat. Loh iya Ji Samsu. Kuwi jenenge Ji Samsu ra jingasu sayangku. Lah ya wis poroke Ji Samsu. Kan kuwi. Lah nek bar mbadok ya tan. Ya nguntal lah nguntal. Anu nyekek. Ora mbadok tapi nguntal. Ya nek bar mbadok kan senengane biasanya nek wong lanang-lanang iki bar kuwi terus obong-obong congor. Anget bapak pakai lo nang arep. Bojomu iki kok pegawai BRI to? Lho. Sopo iki? Aku dul kemin sopo. Kok ngerti to? Aku ya apa to masih ora ngerti. Weh, apa tahu ketemu bojoku sampean ki? Tahu wingi nyanyi bareng ngono lho. Anu, iya bojoku pegawai BRI. Wah, hebat no, Mak, pegawai BRI. Bagian apa, Mak? Tapi bagian ngangsur. Oh, terung dulu amoh takoni tenanan kok malah. Kok gelemen no bagian ngangsur we. Ya. Ya piye lho, guys, urip ki nek gak disambi karo mergane ning BRI bagian ngangsur ki ora iso nyambung urip. Nah, apa uripmu pedhot to, Mak, kok dadak disambung ya. Piye cara mono ya? Piye? Iso-iso ki malah step ning nggon babar pisan. Sudah berulang kali aku bermain cinta. Oh, jadi baru abang yang adik cinta? Pemuda yang gangguku semuanya buaya. Ah, abang jadi ragu pada dirimu. Kau masih gadis atau sudah janda? Baik, katakan saja, jangan malu. Namanya kenapa aku harus malu? Abang tentu dapat membedakannya. Katakan saja yang sesungguhnya. Oh, sesungguhnya. Mas, Apa, Dek? seumpama kula dados bojone jenengan. Iya, Dek. Jenengan boten isin to? Yo ora to, Dek, mosok isin, Dek. Lah wong kula tukang ngarit. Ngaretne apa, Dek? Ngaritke sapi, ngaritke wedhus. Oh alah, yo ora isin ora aku, Dek. Nek boten isin, Sherlock tak parani. Iya, Dek, engko tak Sherlock, Dek, ya, Dek. Ya, iku wedhusku lho, aku malah ora sempet ngaritne. Engko sekalian anu gawane suket ya, Dek ya. Anja. Mbak, aku mbok silono duit to. Ora akeh, mur 1 juta. Kok nek kirane ra iso balekne aku ra binen. Tuman. Tuman piye to? Tare yo butuh kok. Wis angel tuturane. Aku iki wonge menak. Munggono gak enek jaminan liya to sak liyane manuk ngono. Lah piye to? Lah wong kuwi lho barang berharga rumangsamu. Oh, rumah saku ndek biyen iki sunate larang lho yo. Wong tuane mbandani tenan. Nyewa son. Panganane akeh. So manuk dimurahno dinyah-nyohno ni piye lan?
Lah arep piye meneh tarah kepepet tok. Dek ini anak bocah gak duwe penggawean pengen dadi LC. Gak yo adol mano. Lah tarah duwene yo kuwi lho. Saiki anak wong gak duwe dhuwit golek utangan. Lah Nini karo nunuke ayu ndi? Jane ayu Nini. Tapi nek calanang dolan sing digolek ora Ninike, Mbak. Apane? Nunuke. Padahal ayu Nini. Tapi wong lanang-lanang nek dolan sing digolek ora Ninike, Mas. Apane? Nunuke. Nunuke sapa? Nunuke bojoku to. Ayo to bisa naik. Ojo to, Dik, aku wedi lho. Masa kuatir. Aku wedi nek ketagihan. Wis to jalan penak. Iya ngerti aku nek penak, tapi besok ae to nek dhewe sah. Halah, pada nunggu sah barang. Lah nek sah kan sahdu to, Dik. Padha ae lho. Wis to, besok nek wis sah awakmu njaluk sedina 9 lho pangkat tak turuti. Hele, sing los ae lho. Kowe pengen tak sayang apa tak kasari? Yo disayang to, aku mau mbok kasar. Kok malah kelingian? Pengen gawe hati apa emosi? Aja muni ngono to. Aku wedi nek mbok tinggal. Ayo to. Aku janji ora bakal ninggalin kowe. Ya wis, ayo. Tapi engko oleh nyuwun neh ya. Pokoknya aku nggak mau tahu. Pokoknya sesuk rabi. Ora iso yang lek sesuk iki. Bapakmu lo ngkon aku sunat sik. Kayak sesuk lo netonku ambek mah ya ora oleh to rabi sesuk. Aku nggak mau tahu. Pokoknya sesuk mau ditunda-tunda. Terus dia anak 11 los. Aku nggak mau tahu. Bayu 11 rusak dalanmu. Longgar terus aku terus piye terusan lek kowe duwe anak 11. Koploh kabeh. Pokoknya rabi lo. Iya beh. Kembang kaweng kadungane wong desa bareng-bareng. Jangan bening lalape jengkol bojoku jengking gocekan kontak. Wih, Mas. Nyapa, Dik? Nyapa? Lah iki nyawang apa ora wong sik udut nih. 100 Ya urung tarah yo lagi teko kok. Ampune kok kene lho. Gayamu Dik ini aku ora ngadu saya desel-desel kok. Endang atus kono lho. Ya kosek to. Jarimu njaluk ijlik kok mbok kon adu sih lho. Kok bar ijlik adus neh ngono ya. Ya nyeteter aku. Jam piro iki bengi lho. Mangkane kuwi nek njaluk ijlik ayo to ndang. Bar kuwi tak adus. Nyapo kok jerit? Mergone sing mbok tetel-tetele kuwi sak helme sampai gadok kok ora kon jerit. Tara sing marai enak ya sing ditetel-tetelne kuwi lho. Pre panggah senep. Senep Mas. Wong ngerti senep kok njaluk nah apa ya tumon iki. Penak Mas. Pre panggah ngono apa piye? Lah nek kuwi yo pas. Saiki tak tekon. Arep tekon apa? Lah pelek ketubles dome praya panggah sing jerit lambene. Kok uduk dome. Lah kuwi kan dicubles, ora dijepit. Makane dadi wong lanang sing tahu diri. Tahu diri piye karepe? Wis genah roh dijepit aja kaken polah. Lah wong wedok sing digoleki sing iso polah lho. Tak mbok gadok-gadokne tekan jero. Pademu ben menak ngono apa piye? Tarah ben marem kok. Wis batanganmu ki ngiwa, apa ora dijepit perang ngiwa nengen kaya kipas angin tolah-tolah kan kae. Wong padha penake. Makane kuwi fungsine. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Piye kabare bola? Kabare ra penak iki. Mbok ora usah telepon to. Engko nek aku duwe tak wehi. Lho, urung wis sambat ngono iki lho. Lah awakmu nagih dhuwitmu to? Ora, aku ora nagih dhuwitku. Iki justru mau tak tambah. Kemarin kamu pinjem piro to? 10. Ini mau tak tambah lagi, kamu mau apa ndak? Yo gelem. Kan kemarin 10 juta, ini mau tak tambah 10 juta lagi biar 20 juta gitu loh. Tenan apa ora wi? Iya, soalnya iki dukun pesugihanku iki ngomong lek uang sing mangan duitku 20 juta iku wis masuk dadi persyaratan tumbal ngono lho bola. Bola. Bola kok mati bola? Pateni.
Lah apa ora tarweh, ora salat Isya. Ya sadurunge tarweh sik to celuk kowe wong Islam kok. Tarwehmu ki lho ning ndi? Lho, jare ning kampling, ya ning masjid kok rumah ning masjid. Ora tau roh. Lho, lah aku ning masjid gonku kono no. Aku mesti landar tarwehno budal dhisik, aku mesti ning ngarepe imam. Wis genah aku ning kono ku wis dadake wis aku wis budal. Wo, lah mula ora ketok komburi. Lambemu ki lho nek ngomong diatur nek ngomong wong salat ning ngarepe imam lho. Lha nyapa ta? Kowe ning jaba masjid berarti. Sapa sing ngomong ya ning jero? Goblok kowe. Lah kok iso ning ngarepe imam lho? Lho lah iya aku mesti budale dhisik, aku mesti ning ngarepe imam. Sore aku budale. Imam ki ning ngarepmu, ora ning buriku. Ngajal ta iki? Gobloke iki lho. Sing ning ngarep dhewe jenenge imam. Ngarep dhewe nggonku gopur. Goblok. Ngarep dhewe ta, sitok ijen ta. Jenenge gopur ngarepan omah wi. Ngene lho Dek Percil, ya ampun, cah kucluk sak donya. Tempek ki nek wis dileboni kontol-kontolan kuwi nek dileboni kontolan sirah rasa. Kowe tukune kudu sing sak jempol driji, aja sing gedhi goblok. Mending tak jempoli dhewe ya Tapi kan ora iso keter-keter, lek tuku manu-manu iso ngono ning gambar kae goblok kowe mendo. Kok demok masamu bojomu apa piye? Aku dikongkon kuwi ae. Wis ana kae. Salahe manut. Iki lek meteng kabeh kowe ngatasi. Kowe gelem ngopeni anak-anakmu. Masa sinten dienakne tok meteng lho jane apa? Jare si Ngapunten lho Mas Dodo, lah jenengan dadi juragan tenanan Mas, ngerti aku nglamar rene timbang kula nyambut gawe nek awan aras-arasen. Oh, saiki wis nyambut gawe apa ta? Tempe LN. Sik, kaya tau kenal kuwi aku kantore. Nggih, anu Mbok yo dateng PLN ngono lho. kok ya nek wong nyambut gawe kok ya teko PLN. Nyambut gawe ten pundi teko PLN. Mbok teng PLN. Tengi po meteng po kekrek lambemu kok. Ya wis lah melu aku nak tem PLN wis. Ha iso. Ngono malah dari timbange ki Mas Dodo ki. Aku teng PLN kono malah juragan truk. Truk. Motone truk. Lah ya tulisane lak truk to. Wow, lah wong ki ra genah. Numpak Innova apa numpak Innovi? Iya Mas, kuwi bingung Mas. Masalahe padha penake lho Mas. Apa sih? Ini babakan tumpak-tumpakan ya guys ya. Antara Innova mbak Innovi itu padha penake ya. Makane kuwi Mas, aku ya ora bingung aku nek milih. Jane apa to Mas jane bedane? Jadi nek kowe Innova kok ora bakal kudanan, tapi nek kowe numpak Innovi udan kabeh gitu tenan, plomoh klucut iso-iso. Gak suka lah aku yo ngene. Sing numpak aku malah kowe sing gak suka piye to Mas? Wis nang ngono aku pilih numpak Novi wis. Kowe tumpak-tumpak ambek Novi yo monggo kersa tapi aja nggowo-nggowo Innova yo. Lah emang napa mana nggo Innova? Kuwi nek hoyak-hoyak kuwi digrebek wong akeh. Wis ya. Ya alon-alon to mak mosok ngasih kuyak-kuyak ngono kuwi ya konangan. Sompora. Mbak, kena apa nek nyusoni anaknya kok ning jogo? Tapi nek nyusoni bapaknya kok ning jero. Kan padha-padha nyusoni. Antene lebay. Lebay piye lho? Ora gelem ngalah karo anake. Wis tuwek jek nyusu, manja. Lah wong lanang iki pokoke nek disapih masih tuwek ya panggah nyusu. Kok ndek biyen ra tau mentil. Lah dhisik kan rong Jawa. Nek kowe gak isin yo anakmu ning kiwa, kowe ning tengen saling memandang ngono. Ya mah ora iso menikmati to. Gelakno wong. Gelakne piye? Wong judule ya nyusu ae. Ya jelas to, wi tujuane ngono beda. Anakmu tujuane ben warak, ben sehat, ben gak nangis. Nek kowe tujuane ke arah kikuk-kikuk. Ya. Nek sampe engko bar mbok pendel langsung bojak kikuk. Didelok wong-wong, didelok pitik apa gak isin. Saiki nyapa kok wong lanang ki lek ngunjuh dadak digoceki, he? Jenenge prosneleng ya kudu dicekel lho, Ndes. Apa ora iso nguyuh dhewe? Ya jane iso tapi prosneleng nek ora dicekel ngene iki yo gubik-gubik kok, Ndes. Apa ora iso lepas setir? Oh, pernah tak aculne iki malah nembak rayo, Ndes. Wong biasane yo ngadeg dhewe ae kok nguyuh dadak digoceki.
Iya justru pas ngadeg kuwi Ndes, aku nyoba pas ngadeg iki tak uyuh niki malah nyemburi raine kancane kok Ndes. Kapok aku ngono iki. Mampus. Nih. Yo enek, tapi ki aku ngeterne barang lho maneng luar kota. Ngoterne barang. Iya, Ya wis, gak apa-apa lah ditunda. dan membahagiakan istri apa ya kudu malam jemah ya. Malam apa kan ya iso. Lah tapi kok gene suarane motor ya? Sik leren, Mah. Ngopi nang warung. Cik ngopi. Iya, Mah. Bakule ayu rawi. Wah, bakule wis tuwek. Rugi lek mau ngopi. Lah sing penting kopine lho, ora bakule. Makane golek sing cantik. Bakule ayu nek kopine ra enak ya padha ae to, Pak. Ya wis lek ngono. Iya, Mah. Hati-hati ya sayang. Iya, sayangku. Mama aja lali maem ya, bendut. Iya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pengeringan lagi besti sawahnya. Ngare itu ngare topo sik no, ngare jempon. Gua apa jem? Wong didol ya ora payu lho. Aku gak golek bocah sing pinter ngare ta. Lah golekanmu sing piye? Golekku bocah sing pinter kukur-kukur selangkangan. Trimo kukur-kukure karo merem iso aku. Opone sing dikukur pas selangkangan. Ya mundak pinter. Gak ngurus ya. Sego lagi pora kowe. Ya sida to. Terus ae. Lah iki lho aku sik pesen jamu. Lah wis njaluk ping 4 ora tak doping jamu aku yo ora mampu. Iki aku nang Etan Kali ning Sorpring. Sorpring ndi? Aku ning sorpring iki lho narene kok. Entan ono tak rono. Ini parahnya. Rebut bojone wong apa termasuk sedekah lho. Guyu. Berarti lek sedekah, aku sedekah kuwi suwakeh lho Lek. Tenan. Berarti wis tahu. Masalahe jaman biyen iki sawur ngono iki. Saiki apa tak baleni nah ya ben tambah oke sedekahku. Lah Ya wong nek arep sedekahne ya kabar-kabar. wis rumangsa kok penjaran iki. Sito. Hukume sedekah. Gua aku ape sedekah neh iki. Sedekah kan ora duit tok, onoan ya sedekah. Aku pengen sedekah iki. Aku iki suwira sedekah. Lah kok jaran ya hukume dosa kuwi lho ndasmu. Ini parahnya. Wis titip benih tapi pangga nggak direstui wong tuane piye, Des? Dosa Des. cok. Weh, Kene adoh karo laut tok, Des. dadi wong lanang utek-utekanmu utek mesum. Piye wong ya gelem kok. Kowe bejo ra digulung bapake diuncalne ning laut kowe, Aja, Des, aku ora iso renang, Des. Lah wong urung-urung kok ya wis tok titipi benih le, cah bagus, hek. Ya piye wong pangga nggak direstoni, Des? Lah lek kowe iki urung direstui wong tuane, berarti kowe iki ora ganteng, kurang sugih, ora gelem kerja. Aku cek males, Des. Ya jan, dadi menungso mbok ya tau diri. Beh, Lah terus aku kon piye, Des? tekonanmu tak omongno. Dadi wong kok utek-utekane utek mesum le, cah ganteng. Nun. Tak omong. Apa? Kowe nek sik enom-noman ngene iki ya kerja sing mempeng, golek dhuwit sing akeh, dibuktine tanggung jawabe ben direstui wong tuane. Lah urung-urung anake wis pok keloni, he. Ya piye penal? Ayo Dik munggah neh mumpung sik greng ya. Lek wis munggah pindho ki rasane wis beda lho Mas. Beda apane wong bentuke ya ora malih ya. Mergo sing pertama iku lebih ngono lho sampean ki. Lah kok nah kan ya iso ta. Piye to? Ya piye wong pangga nggak direstoni, Des? Lah lek kowe iki urung direstui wong tuane, berarti kowe iki ora ganteng, kurang sugih, ora gelem kerja. Aku cek males, Des. Ya jan, dadi menungso mbok ya tau diri. Beh, Lah terus aku kon piye, Des? tekonanmu tak omongno. Dadi wong kok utek-utekane utek mesum le, cah ganteng. Nun. Tak omong. Apa? Kowe nek sik enom-noman ngene iki ya kerja sing mempeng, golek dhuwit sing akeh,
dibuktine tanggung jawabe ben direstui wong tuane. Lah urung-urung anake wis pok keloni, he. Yo piye penak lho, Des. Lah kowe iki lepa anakku sing tok kono nih, he lah. Wis tak patoki cengkelmu lho tak omongno, he. Awakmu kejem iman, Des. Enggak suka aku. Jan, kowe yo an dadi wong wedok-wedok aja gelem kok ora ditumpaki wong-wong kaya ngene iki, Jan, ora genah. Iki malah merovokasi ngono kok aku gak enak tumpakane, Des. Enggak suka aku ngono kuwi. Halo, assalamualaikum Ayah. Waalaikumsalam. Ayah, hayo di mana itu? Sik leren, Mah. Mosok lupa Kak? Lupa apa lo, Mah? Hari ini hari Dino Kemis. Hari Kamis itu isde malam? Jumat to, Mah. Pinter lah. Terus mosok gak enak angen-angen mau membahagiakan istrimu yang ginu-ginu ini? Yo enek, tapi ki aku ngeterne barang lho manang luar kota. Ngoterne barang? Iya. Ya wes, gak apa-apa lah ditunda. Dan membahagiakan istri apa ya kudu malam jemah ya. Malam apa kan ya iso. Anakku loro wedok kabeh. Kembar to. Siapa jenenge? Nini Irlina karo Nunu Irliana. Celukane Nini karo Nunu. Celukane siapa? Nini karo Nunu. Nek sing Nini kulite putih kaya buke. Lah Nunuke wireng, Mas. Dolano ning omah to ben ngerti. Nek sing Nini putih kaya buke kulite. Maksudnya beda omonganmu? Wong Jawa niku aja nganti mangan nang isor longan turu bantalan merang. Tegese mangan nang isor longan ki longono nekmu mangan. Kudu betah poso. Terus turu bantalan merang ki mereme kudu sing arang-arang betah melek. Dadi kuncine wong Jawa iku kudu betah luwe, betah melek. Loro mah goblok. Lho cah iki ora tau urip kok mesti dibantah to. Iya tenan lho, Bos. Lho sampe ora turu ra mangane seminggu bosok mah. Loro apa? Wong lanang iku nek alise kandel jalukan. Tapi nek wong lanang alise tipis lemah. Jari sapa? Gak percaya? Ya dibuktekne mbok piye nek ra tengel. Anjay. Ya kok ini alis tipis. Jare penak nek ndek bojo nek bengi ana sing ngeloni. Sopo sing ngomong? Aku. Sopo sing ngomong? Aku. Sopo? Tak wambung sopo-sopoe. Aku loh, dipek bojo yo ngelu. Lah dipek bojo kok ngelu ki ngelune piye? Tekanan batin maju kena mundur kena, lho. Maju kena mundur kena yo apa enak to Mbak malahan. Sing penake kok ngendi? Penake kok ngendi? Yo maju mundur kuwi mau to penake kok isih teko ae. Aku wis mending nyanyi anu sate lho. Pedus lho. Nyanyi kok wedhus iki lagune piye? Mending tuku sate timbang tuku wedhuse. Terus no dhewe. Mending kendaan timbang dadi bojo. Rumah samu rasane manggene ngendi? Lho wong lanang angkat-angkat sembarang rasa. Beras, watu. Terus lho sembarang kayu. Ning ngendi-ngendi Mas, jenenge wong kuwi panggah rasa wong wedok. Lho, kok iso ya? Wong wedok kuwi nggawa gunung loro ra tau sambat. Wong lanang nggawa ndok loro titipne manuk. Nek iki aku ngiwangi kowe Dik, nek iki aku. Aku njaluk tulung iki. Mulane martabate wong lanang iki, Dik. Harga diri Dik masalah. Apa-apa jarimu rasa ndi? Wong wedok rasa nggawa gunung loro nyanti-nyanti tau sambat. Wong lanang, nggawa ndok loro titipne manuk. Alah, tetep rasa wong lanang. Kok iso? Dibleki gunung loro kuwatoke. Iya, malah kau weri ya. Mak, bahasa Indonesiane upo ki apa? Upo?
Iya, upo. Upo ngene iki. Iya, upo ngono kuwi. Iki umpama tak imboi ngono rong entong nek ngono piye cara mono upone ya? Dadine sego ngono ya. Ya mo ora janji. Sego nek di bahasa Indonesia dadi nasi ya. Ya nek sego aku reti, Mak. Aku lek bahasa Indonesia upo ki ning kamusku ki jano budur aku ndasku ngene iki. Oh, berarti padha nek no ora retine. Ora enek. Masa ora enek golek ana sik to. Oh. Iya, upo. Apa to ki jane kok iso-iso lho ki? Kandhane upo kok apa? Alam bola sego ae lho enak, sego daripada ke upo ya ora waret ya. Ya wis lah nek arep. Lah dipek bojo kok ngelu ki ngelune piye? Tekanan batin maju kena mundur kena lho. Maju kena mundur kena yo apa enak to Mbak malahan. Sing penake kok ngendi? Penake kok ngendi? Yo maju mundur kuwi mau to penake kok isih teko ae. Aku wis mending nyanyi anu sate kok lho. Pedus kok lho. Nyanyi kok wedhus iki lagune piye? Mending tuku sate timbang tuku wedhuse. Terus no dhewe. Mending kendaan timbang dadi bojone. Bener ah? Bener pisan. Bener janan. Wes. Yo penak dadi bojone to Mbak daripada dadi gendakane. Saya kudu gulung-gulung aku. Ya gulung-gulungan nang ngisor kono engko tak uleni. Sejatine wong wedok kuwi lek umure 30 munggah ya, Mas. Piye? Kuwi lagi hot-hote pokoknya. Nek 30 mudun. Nek 30 medun wis sik kemlamut. Iki cara degan kok arek nyucrup. Nek 30 munggah kuwi wis jan sip pokoke. Iki pas hot-hote ya, Mbak. Losno, Mas. Lah iya to digiyet nek sak pol-pole. Selosno. Ojo sampai leren pokoknya. Iya no, isu awan sore bengi rasah leren. Sampai umur 45 ke atas lah pilih lagi slow wong wedok. Tapi lek 30 ke atas wis lagi hot-hotnya. Umur sakmono apa mateng-matenge ya, Mbak? Wis pengalaman dari umur belasan sampai 30. Dadi kan ya wis mateng-mateng ya wis enak-enake wi pokoke. Tapi cara gedangno ndalu. Karek ngulu rasa mamah. Sing penting sampean karek jamune piye ngono lho. Iya apa ora? Bendina jamu ngombe ndok sak tarangane mosok ora kuat. Ngapa to Mas kok hewane kok lemes men klentrak-klentru. Alah bangke. Kesel. Kembrawut nang pinggiran. Nimet apa cita? Ngeleh. Tak gawekno sego goreng apa mie? Kuwi ketok enak deh cocok. Tapi nek cocoknya kurudan ini ya sego goreng. Ya wes lah, sego goreng gak apa-apa. Nek gawekno. Tak gawekno sik ngene. Yo nang cepet. Gawekno cepet. Tapi ya kuwi ngobengi aku julali ke jatah. Alah, nek masalah kowe njak jatah ping 3 lho. Aku tanggas siap melayani, Dik. Wis tugasku. Gas pokoke. Ana godhong tebu. Tebu kuwi antepe kalbu utawa antepe nek wis mlebu. Mlebu nang ndi? Mlebu nang pesamuan nggone wong duwe gawe. Ana cengkir nek sing lanang wis kenceng, sing wedok kudu mikir. Mikir apa kok? Lho, kudu nuturi. Aja kenceng-kenceng Mas nek nyambut gawe. Masa depan iki cik jauh. Ayo dipikir masa depane. Tapi aja kenceng-kenceng. Nek kenceng-kenceng ndak gampang kena penyakit. Mongko penyakit saiki gampang teko. Gampang teko. Nek wis usia di atas 40 awake dhewe kudu menyadari. Siap-siap. Terus ana maneh Mas, nek wis ana cengkir, mlebu nang gone kuwade. Pinggire kuwade mesti ana kopi dikokop ngenai pipi. Sandingane ana gedang digeget nang nggon padang. Ana kacu diang. Dodomu kok rata ngono to, Mbak? Kayak jalan tol Terus sing mbok kotangi iki apa? Alah, manuk cilik kakan cangkem ya iki. Cilik nek pas turu nek tangi yo gedhi. Nyapa? Lah wong ora tak bukane sepiro gedine sepiro cilike kok dadak ngomong rata kaya jalan tol. Kon tau meraba-raba ta?
Lah nyapa kangelan meraba? Di sawang lho ketok. Tau ndeloki tau ngramati ta? Ora tau kan. Lah wong ora enak sing diremet kok, arep ngremet apa? Gur mek liwat mata batin nang jedek rata matane. Lah tanah di sawang ora ketok metutuk. Aku ro ngene iki, wong sing kakean cangkem ngene iki biasane manuke cilik mengkeret ora ndendok. Cilike iso gawe weteng blending rumpangsamu. Dalan bayi iki madhepe nang ndi to? Ndangak. Ah, ngene lho. Lah yo ngowoh no nek ndangak. Lah wis entolopmu bendino iki emange ngene ta tul kaya kepala ulat ngono ta. Iya. Golek bolongan. Lah ya ora to. Lah ya langsung mbok lebokno to. Dilebokne nek ra dintul-tul apa ya kena ya. Kok bareng sapa iki? Ari Iwan. Cerita cocok. Anja. Piye kabare? Kabare apik. Wis rapi rong. Urung. Wis panggah dadi dudae. Aku kan ngenteni janda pengeluaran terbaru. Sejatine wong wedok kuwi lek umure 30 munggah ya, Mas. Piye? Kuwi lagi hot-hote pokoke. Lah nek 30 mudun. Nek 30 medun wis sik kemlamut. Iki cara degan karek nyucrup. Nek 30 munggah kuwi wis jan sip pokoke. Iki pas hot-hote ya, Mbak. Losno, Mas. Lah iya to digiyet nih sak pol-pole. Selosno. Ojo sampai leren pokoke. Iya no, isu awan sore bengi rasah leren. Sampai umur 45 ke atas lah pilih lagi slow wong wedok. Tapi lek 30 ke atas wis lagi hot-hotnya. Umur sakmono apa mateng-matenge lho, Mbak? Wis pengalaman dari umur belasan sampai 30. Dadi kan ya wis mateng-mateng ya wis enak-enake wi pokoke. Tapi cara gedangno ndalu. Karek ngulu rasa mamah. Sing penting sampean karek jamune piye ngono lho. Iya apa ora? Bendina jamu ngombe ndok sak tarangane mosok ora kuat. Dodokmu kok rata ngono to, Mbak? Kayak jalan tol Terus sing mbok kotangi iki apa? Alah, manuk cilik kakan cangkem ya iki. Cilik nek pas turu nek tangi yo gedhi. Nyapa? Lah wong ora tak bukane sepiro gedine sepiro cilike kok dadak ngomong rata kaya jalan tol. Kon tau meraba-raba ta? Lah nyapa kangelan meraba? Di sawang lho ketok. Tau ndeloki tau ngramati ta? Ora tau kan. Lah wong ora enak sing diremet kok, arep ngremet apa? Gur mek liwat mata batin nang jedek rata matane. Lah tanah di sawang ora ketok metutuk. Aku ro ngene iki, wong sing kakean cangkem ngene iki biasane manuke cilik mengkeret ora ndendok. Cilike iso gawe weteng blending rumpangsamu. Dalan bayi iki madhepe nang ndi to? Ndangak. Ah, ngene lho. Lah yo ngowoh no nek ndangak. Lah wis entolopmu bendino iki emange ngene ta tul kaya kepala ulat ngono ta. Iya. Golek bolongan. Lah ya ora to. Lah ya langsung mbok lebokno to. Dilebokne nek ra dintul-tul apa ya kena ya. Kok bareng sapa iki? Ari Iwan. Cerita cocok. Anja. Rondo ngono iki kabeh ora, Mbak? Ya saiki iki aku enggak lek kabeh iki. Lah nyapa ora kabeh? Saiki untuk saat iki ndak sing nyeruduk ngono. Oh, perkarane enak sing nyeruduk. Isik-isik jaman-jaman isik nang sing nyeruduk kae yo kabeh. Ndang dilosne nyapa rasa kabeh. Ya piye kok lek diseruduk suwe elek meteng piye lek ra kabeh kok. Lah gelem gawe omah metengi piye karepe? Kok ya rumah saku kok jaran men. Biasane kowe yo tumbas ngono. Lek ra kabeh piye kok iso rumah saku kok. Kapan aku tuh? Model ini kita edian wong lanang. Jadi rumah saku kok wong iki kok jaran to karep ki piye? Yo ora piye-piye. Jenenge wong wedok iki doyan wong lanang. Engko lek aku doyan wong wedok jarene nyalamu kodrat. Masa jeruk minum jeruk. Zaman saiki wong wedok iki nyengke nak critani kowe. Makane aku ndak seneng karo wong wedok, demen aku mek wong lanang. Lah iya wong lanang iki gedang. Wong wedok ndi opo jare? Yo ora ero. Aku mah jenenge arep nesu ning Rasita. Belok kok jarene oleh omong kok yo.
Ini parahnya. Kenapa mayoritas ki wong lanang sempake elek-elek? Lah kowe iki nyapa ngurusi sempake wong lanang? Lah wong sempakmu dhewe lho urung karuan apik. Iki jet abas terus pokoknya. Kenapa? Lah iki kurang gawean apa piye? Kok ngematne sempake wong lanang? Bah elek bah ora mbok yo ben wong sing nganggo tuku kowe lho. Geger le. Tulung to nek bar bayaran ki tulung tuku sempak ta. Lah sing penting apa sempake? Sing penting iso manggung wis to. Tak gelem ngalah karo anake. Wis tuwek jek nyusu manja. Lah wong lanang iki pokoke nek disapih masih tuwek yo panggah nyusu. Kok ndek biyen ta tau mentil. Lah dhisik kan rong Jawa. Nek kowe gak isin yo anakmu ning kiwa kowe ning tengen saling memandang ngono. Ya mah ora iso menikmati to. Gelakno wong. Gelakne piye? Wong judule yo nyusu ae. Ya jelas to, iki tujuane ngono beda. Anakmu tujuane ben warak, ben sehat, ben gak nangis. Nek kowe tujuane ke arah kikuk-kikuk. Ya. Nek sampe engko bar mbok pendel langsung bojak kikuk. Didelok wong-wong, didelok pitik apa gak isin. Mambu. Telek pitik sing wis kuno. Hah, sik mambu, sik teles. Telek pitik sing dienggo rabuk. Sik mambu. Telek pitik apa sing ora mambu? Telek dipoto. Ora mambu iku. Gak mambu telek dipoto mbok ambu gak kena. Gayanmu iki bae ngelikitik cacing karo moto telek to, Dik, bae. Nek nang omah prei tanggapan kok golek telek karo cacing mbok foto ya. Ora ning ngono lho, awakmu lah bedak iki mbok sing ilmiah. Oh, bedan ra ilmiah lah bedan. Weruh banyu segara. Ero. Weruh uyah. Ero. Sebab apa uyah kok asin? Sebab pancene banyu segara ki teko asin terus ning kono kuwi mengandung mbokmu kuwi. Alah. Sebab di situ ada molekul. Alah, molekul untumu pucet kuwi. Ya sebabnya apa banyu segara kok asin? Sebabnya mbok dilat. Jajal ra mbok dilat lah ing lagaruh nek asin. Pinter bocah kene ae. Bocah kok iso pinter. Ngomong bedean kok moh kalah ngono ki ngapa jajal. Apa bedane menungso karo ayam? Lah lak menungso ki berarti ya menungso nek ayam ki kewan. Ah, salah. Lah apa bedane menungso karo? Bedane menungso karo ayam. Nek menungso jaman cek urip duwe jeneng, nek pas mati wis gak duwe jeneng. Tapi nek ayam cek urip gak duwe jeneng tapi nek mati duwe jeneng. Lho apa enek ayam kok mati duwe jeneng? Enek. Apa? Ayam bakar. Oh iya terus. Ayam kremes. Ayam lodo. Lodoh ora nek lodo iku ora enek. Lah aku macaku lodo. Lodoh. Berarti enek duwe jeneng ya. Duwe jeneng ayam. Bedhekmu jan termasuk apik termasuk. Cah kene kok lele. Berarti lak umpamane pitikno sok mangan ngono ya. Iya. Terus kewareken mangan terus nelek to. Iya. Iya. Iya wis. Telek pitik iki jenenge apa nuwun sewu? Telek pitik kuwi jenenge lencung. Iya, telek pitik apa sing ra mampu jajal? Telek pitik garing. Hah, mampu no. Telek pitik sing wis kuno. Hah, sik mampu, sik teles. Telek pitik. Mas, sakjane iki aku uangen ambi awakmu. Wah, watenane. Iya, tapi no tak SMS, tak telepon sing ngangkat bojomu lho. Maksud sih? Lah ya kuwi makane aku wedi ngene iki. Gak apa-apa didik-didik. Mesti HP-mu dicekel bojomu ya. Iya pengen tompel ben tau terus ae. Kak Sido kangen aku, wedi arep. Mbak, cara ditumpaki no sik penak apa ora? Enak to? Masa to? Empuk aku. Bayuh iso mentul-mentul nek empuk. Cara panganane kaya apa? Koyok bakpo. Lak metutuk lho nek kaya bakpao. Mesti njaluk tanduk we. Ya urung karuan wong ngerti rasane lho urung. Kecanduan. Ya tapi saiki tak walik. Diwalik piye? Kue sing tak tumpaki. Jal. Nyapa? Nyatasi pora. Yo panggah oke, arep njaluk model piye? Heh? Nek gak ngatasi ngomong lho ya, pamit sik lho ya. Nyapa dadak pamit? Dijamin tengel-tengel. Sampeyan kok nek rabi kambek aku pengennya duwe anak piro? Ya aku manut awakmu, Dik. 11 cukup. Okeh men. Aku pengennya 11. Situ potel iki boyoke. Limuceng. Oh kuwi cangkem elek to. Hah? Cangkem elek. Lah apa? Apa kuwi? Talimu kenceng. Apa sing ditaleni ra ono? Jenengan ora nggo sabuk?
Nganggo. Lagi nih, nek ra kenceng melotrok piye? Iki raceng ngondo. Berarti wis ra iso ceng. Hah? Iso wae. Sowe. Yu, kowe iki pikiranmu iclik ra enek liyane kuwi. Lah sak menika 7 tahun ngrondo ra tau didulek lho Mas. Bayuh 7 tahun lak buntu no kuwi. Bayangno. Wegah dadak mbok kon bayangne. Apres kembut-kembut pengen diisi diancel sayang. Lah kene to, tak duleke. Bayangno. Lah yo gorene tak iclike mumpung aku yo ingin. Rek njaluk tolong. Njaluk tolong apa yo? Aja DM. Lah napa ora oleh DM? Wingi ngongkon dhewe kon DM. Aku wis payu wis ndek bojo. Oh, wis payu to. Tak kira rondo. Kudu rondo ya. Ya wis lah nek ngono. Ora usah DM. Aku wis payu. Iya payu wah. Geger jane metak tawar malah wis payu. Gitu. Pertanyaan gatel tenan iki. Lah ngerti apa ora? Lah kan dia kan hidupnya di tempat yang lembab. Curah hujan di situ sangat tinggi. Jadi dia tidak bisa memanjang. Oh alah ngono to. Berarti ora plepeken katok. Bisanya berombak, berakar. Contohnya tumbuhan ya. Iya, tumbuhan apa? Manggi, teratai gitu. Apa wae nek hidupnya di tempat yang lembab dan penuh dengan air, terlalu banyak hujan di situ, mesti menjalar. Ngerti gak? Tak akoni awakmu ijos. Apa ae roh. Kene gak pengen jemputmu itu kritik. Diapakne? Di rebonding apa di smoothing wae, apik, lemes, demekane halus. Pertanyaan taek. Ini parah ini. Nil. Nek ono sing nyilih duit, kayak ira. Dadi ngene. Awake dhewe kuwi ora iso urip dhewe. Dadi wong yo aja medhit, aja pukil. Mergo kala mangsane awak dhewe butuh kekancan, butuh dulur, butuh tangga. Mula nek ana wong sing arep njilih duit, kei ngerti nek awak dhewe yo lagi golek selian. Kei ngerti. Karepmu yo apa sih kon? Kono kene lha apa kon niku? Aku saiki nyambut gawe kene timbangan aku mlaku otakku gede tambahan aku. Nyambut gawe kene? Iya. Lho. Enggak oleh taca. Kon niku yo apa? Enak Kak, mangan jero. Aku sedok jero. Iya ya. Kowe ndok jero, apa-apa ndok jero. Lho. Lah iki kok kenal. Oh bojoku ya. Bojomu? Bojoku. Wah. Kalau nyengek-nyengekan. Duwe bojo lemu ki penak lho Mas. Kok iso ngarani penak iki lho? Penake nggo ndi? Rasaku kasur. Ngentekne nggon iya. Ngisor dhuwur mlawu menuk-menuk. Bojo lemu iki pancen nyenengke. Disawang yo sedep, tapi yo kuwi nek kentepan pentil sisih ngene megap-megap. Anja.